Kok resik? Ira malali. Gara-gara bojoku lunga, ati iki tambah nelongso. Yo icen tanpa kanca, saben wengi nandang rasa. Bojoku lunga menyang Hongkong, 3 taun omahku gedhong, mobil mewah emas sagentong, Tegal sawah 3 enggong. 3 taun bojoku bali, tak takoni jare mung cuti, ora gelem tak cedhaki, tak sawang wetenge wedi. Kok kebangetan uripku, aku kangen kono playu, gara-gara bojoku lunga, jaluk pegat digawe Cina. Iki ana 7 le. Arek mbok ikem niku kene. Tak hitung karo nyanyi. No. Ayo raman wong anjen gone kamban menawa. Teni lho Mbah ning kono ae ya Mbah. Gone kamban iki menawa le. Jenengan tem mriku mawon. Omahe kono ora ana kono. Omahe kono ya kekno kono, nek omahe kono ya ana kono. Kok ijel lho Pak. Iya ijeh 9. Insyaallah. 11. 11. Sing penting kajate kabul, niate kaleksanan. Alhamdulillah. Wong ngono ae aluk bedhek-bedhekan ngene iki ra ana wong ae. Bedhek-bedhekan? Heeh. Ayo. Iya, sebabe apa singgahan nekok nanggap ketoprak. Lah, alah. Iso ta ora kowe? Iya. Sebabe apa singgahan kok nanggap ketoprak? Iya. Sebabe ngacarani sedekah bumi. Alah. Goblok. Kok singgahan are. Nah, kinjeng kok lali aku. Kinjeng. Sebabe ngramekno sik kliru. Kok kleru. Ralat. Randu kinjeng are singgahan. Wong singgahan lagi tahun ngarep. Tahun ngarep nanggap. Nah iki tahun ngarep positif nanggap. Positif ya Pak? Positif nanggap wong jenenge desane Kinjeng. Tahun niki ya tahun ngajeng mesti siswa budaya. Lah nek tahun ngajeng siswa budaya lah nek sing singgahan sapa? Lho, dak dinane genti ya dhewe ya. Monggo bareng ngono omonganmu. Nek bareng gak disigar Pak. Toprak kok disigar ku piye? Lho sigar wonge maksude barunan. Omonganmu kok iso. Lha susah lah apa? Kayak gua tak gecek sisan ya malah. Wah, kok iso nang kene disobyo-sobyo kok ya susah-susah lah apa. Sebabe apa randu kinjeng ana ketoprak? Sebabe ngramekno desane. Salah. Sebabe ana sedekah bumi. Alah. Sebabe alah keliru kabeh. Sebabe randu kinjeng duwe dhuwit. 100 untuk regu A. Lho, regu B ana? Regu B ana, lha iki regu B nyapu. Oh nyaponi tanah. Aja mbok saponi sik gede. Lah ben resik ku tak ben resik. Aku ben mulai sik ngono lah kowe lagi nyapu. Ya nggih ade anu buke balik kok aku nak panggung resik urung balik aku. Urung balik. Ade urung ngenteni panggung resik iku lho. Berarti nek duwe-duwe ya nanggap ketoprak wong tanggapane ketoprak iku 10 juta re. Ngene sing delok nara omahe cirak-cirak kene ra ngarah delok. Ora ngarah delok ya, Pak. Iya, wong anjene nggone longgare ngene. Upama nggone semeter ngono ya uyel-uyelan. Mbak anggap semut tapi uyel-uyelan. Kok anggap semut are. Lah uyel-uyelan kok semut ngerumpel ngono lho.
Iya kok iso. Sebabe duwe dhuwit. Berarti nek duwe dhuwit nanggap ketoprak. Nanggap ketoprak siswa budaya tanpa duwe dhuwit ora sida nanggap. Oh, paling tanggapane barongan. Lho kene ya ana barongan, Pak. Ya ana. Barongan kok ora ana piye? Barongan gabus. Gabus. Mas aku barongan bluro. Barongan bluro, barongane sapa? Berarti nek duwe dhuwit nanggap ketoprak. Ya nanggap ketoprak. Aku gak patek cetha aku blas. Ora patek cetha piye? Lah kowe ngerti Pak Prabowo? Ya lho denger ah. Denger ya. Denger. Presiden Republik Indonesia. Yes. Yes. Iku dak presiden ah. Iya ya. Duwe dhuwit ta ora? Ya duwe. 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 Duwe dhuwit kenapa kok gak nanggap ketoprak? Ngurusi MBG. Ngurus kok MBG. Ha iya ngurusi MBG kok mudeng ora MBG. MBG ya apa? Makanan bergizi-gizi iki lho. Makanan bergizi gratis. Lah kok roh kok takok. Ya ora MBG tok ah. Lah apa? Iku koperasi merah putih. Nalar desa kono lapangan kene dienggo koperasi malah. Kene iki jane di lapangan. Iya, Pak. Ora usah ngambakno ning punden ngono wis apik lapangane malah nggo koperasi. Yo anjen kan yo keputusan desa no, Pak. Ning kene anu ya Le, senajan sing nonton suwitik, Kok suwitik ngono piye iki? ning kok ya sing nonton kok ya wong wedok entok. Wong wedok tok. Iya. Lah iku lanang ana ngono, Pak. Lanang ya akeh wedoke goblok lho apa? Dadah. Akeh wedoke. Sebabe Wong lanang karo wong wedok iku cacahe akeh wong wedok. wong lanang karo wong wedok cacahe akeh wong wedok. Rondo karo duda. Cacahe akeh rondo. Lah kok iso akeh rondo, Pak? Sebabe lah akeh rondo, wong lanang iki gampang mati. Lah kok wong lanang gampang mati iku? Lho iya kaken pikiran. Kaken pikiran. Contone, Pak. Wong lanang kaken pikiran. Penyakit kan dibagi telu. Di penyakit barang. Penyakit kan dibagi telu. Genetik, alergi, pikiran. Genetik 10%, Genetik 10%, alergi 15%. Ya alergi 15%. Ya. Sing 75% pikiran. Apa sebab kok pikiran? Sebabe wong lanang karo wong wedok. Iku ngluyur nang nggone kutha ngono wae. Jalan-jalan ning kota. Omah apik mesti wong wedok ndudingi. Ndudingi karo ngomong piye, Pak? Wah omah apik ya, Pak. Yo. Iki gawe tukulan, gawe mosok omah tukulan. Lah kowe kok ora gawe, ora ana tukang nganggur. Wong lanang nyauri. Ning ngempet dheke. Batin ya, Pak. Batin. Dolan nang ngene dulure ya padha wae. Nomahe dulure, Korsine apik diloroi. Korsine apik ya, Pak. Yo. Iki gawe nukangno. Yo nukangno. Lah kowe ora nukangno, ora seneng modele. Wong lanang iki meneng, jawabane status ning ngempet. Suwe-suwe meneng ususe kaku terus mati. Iya ya, Pak. Kaken pikiran Kaken pikiran mulane wong wedok-wedok. Nak milik bojone awet urip, aja ngantekno ngakokno ususe wong lanang. Nggih, Bang, ngoten niku mboten angsal dikakokne ususe. Ya entuk mbok kakokno ning aja ususe. Entuk dikakokno ning aja ususe. Aja ususe. Apane, Pak? Pikir dhewe. Tak swampuk ngono mbok takokno aku. Lah paling ora yo takok ah. Wong lanang karo wong wedok kebutuhane kan padha. Padha. Ning cacahe beda. Lah nek wong lanang butuh sandal, wong wedok ya butuh sandal. Padha butuh sandale. Wong lanang sandal siji cukup. Wong wedok sandal 5 ora cukup. Iya bener. Wong lanang butuh kupluk. Wong wedok butuh kudung. Wong lanang kupluk siji cukup. Wong wedok kudung 5 ora cukup. Ngono. Wong lanang butuh kaos. Wong wedok butuh gamis. Wong lanang kaos siji cukup. Wong wedok
gamis 7 ora cukup. Ora cukup. Oh iya kandhani kok iso. Mulane aku orang wedok iku jane wegah. Lah nek wegah iku piye kowe iki? Wegah lele. Lho wong wedok iki penting lho, Pak. Lho nak kanggone saku ora ana gunane blas. Kowe ora butuh wong wedok. Ora. Lho wong iki piye wong wedok iki penting. Ya nek misale ya kowe ape budal mergawe esuk, ape ngombe kopi, ape ngombe teh anget, ape jajan, ape apa jenenge? Mangan jajan, gawekno sarapan sapa nek ora wong wedok? Lho saiki goblok men iku lho. Ora iso nang warung apa piye? Nang warung, nang warung utawa GoFood. Ora GoFood barang iki. Jerry Terry. Apa? Jerry Perry. Delivery are Jelly Terry. COD iku. Lah ya delivery. Lah iya nek malah wong wedok lho apa? Lho wong wedok ya tetep penting. Ora penting. Lah nek kowe budal mergawe, mulai mergawe klambimu rusak kabeh. Sing umbah-umbah sapa nek ora wong wedok? Ora laundry. Lho dagelan tipis apa piye? Dagelan tanggapan pirang-pirang sasi are. Iya ya. Dagelan tipis ngono ya mbah-mbah dhewe. Kurang ajar. Dagelan kadung ikete anyar. Berarti nek klambimu rusak laundry. Laundry ya lele. Sarapan Warung jajan. Oh. Lah nek iki semisale. Iya. Wong omah-omah iki butuhe sunah Rasul. Sunah Rasul. Iku wajib dilakoni karo pasangan suami istri. Lah nek kowe ape sunah Rasul ape karo sapa nek ora karo wong wedok? Ora roh paras. Ora roh paras gang 6. Paras barang. Iya, ya lemu-lemu dak lah. Sing duwe sapa? Sing duwe sapa? Suye. Roh malah. Ya ora ngono apa ya. Wong wedok ki penting, wong lanang ya penting. Saling melengkapi. Ngono. Ngono lho, nek sing wong lanang gak duwe, sing wedok duwe ya diwenehi. Nek sing wedok gak duwe, sing lanang duwe ya menehi. Ya upama sing arep tak kandakno akeh randane pancen bener. Heeh. Ning menawa ana randha tak dongak-dongakna muga-muga alah ora pajek lah apa. Payo omah-omah meneh. Amin. Bangun keluarga sing sakinah, mawaddah warahmah. Ngono. Didongakno sing cilik-cilik, sing sekolahe muga-muga sekolahe pinter. Amin. SD munggah SMP. Heeh. SMP munggah SMA. SMA perguruan tinggi. Perguruan tinggi. S1. S1, S2, S3. Ora anak aku S1 wis kok. Lah kene tek wis. Lho S1 wis pilek kok. Ora kok ombenan es ora. Ora. Sekolah sing dhuwur banggakno wong tuane. Ngono. Berarti amek jurusan sarjana ngono. Ya ngono kuwi sarjana kok jurusane kedokteran. Lah didongak-dongakno muga-muga piyai kene sukses. Amin. Kabeh putu-putune Mbah Rangga Jati. Nggih. Didongak-dongak selamat, Amin. panjang umur, Amin. ora ana alangan sawiji apa-apa. Amin. Kagem mbah-mbah sing tasik mirsani teng mriki mugi-mugi ya panjang yuswane. Amin. Murah rejeki, murah sandang pangan. Lah alah tak saduk sih saking malah ngono lek ngodot-ngodot repakat kok malah mbok gegeri. Sok taun ngarep iki wong positif siswa budaya Positif. manggene tak kira ajek teng mriki nggih Bu nggih. Lah jebule, Pak. Ya no kene. Ning kene Mbok. Manggone positif ning kene, tanggapane positif ning kene, panjang ajek ning kene. Ning aku ya rada bingung iku. Tit bingung. Lho nek cara mono sasi ngarep dina-dina iki randandek apa? Ya ora ndandek. Ora apa-apa aku gelem. Gelem. Lho nek taun ngarep iki rada was-was pikiranku jero. Tak gecek pikiran nek jero barang lha apa. Lah nek ape mbok gecek gene. Lah nek taun ngarep iku aku ape ngidagel karo sapa? Ya ajek karo aku ah. Lho kowe kuwi ceh urip. Manteni wong. Alah kok ora ije urip ku aku nang ndi. Lho kowe wis piknik kowe. Wah iya ndak aku wis mati ya. Kowe piknik ning alam barzah. Lah wong wis ngene kok grayake ngene kok piye. Lho kowe roh. Nah ya ora roh. Atek girasem ngono ketetem ngono roh kowe sesuk nek lali ambekan kowe. Mbah wis didongakno es muga-muga tutuk. Amin. Wong pati urip iki gak ono sing njaluk, Pak. Ora ono Wis sing ono njaluk. sing nentukno dhewe. Lah iya kok ngerti iku. Kok malah aku dikon mati dhisik iku. Arek nesu. Ape ndagel karo sapa karo mbahiku. Lho aku
Berarti kan ngomong guyu, Pak. Ayo sing guyu kan metu. Kon metu ya? Iya, metu. Oh, kurang ajar malah bekikian. Oh, saya enam dhewe ku piye? Aku darane kowe jauh uripmu piye? Apik-apik ngono. Tak dungono kon jero kok mun ame kok do mati ku lha apa? Ah iku lho ndongakno aku mati. Aku penak dongane mandi ngono. Nek dongane wong suci ra mati. mati ku arep dagel karo sapa? Karo sapa? Karo gombloh. Karo aku wis ora dagel. Gombloh wis ngegom. Karo tukang keprak iku ah. Alah tukang keprak iku ora iso omonge. Lho dak carane apa? Piye? Carane piye? Nek kowe mati tak gawakno korek, tak sulet neh. Masa muplek ape aku. Ben urip maksudnya. Oh, wong ora uplek mbok sumet. Tahun ngajeng minggu paing, Pak. Minggu pae. Nggih. Iki ora iki dinane apa? Iki dak kemis iki. Nggih. Senen iki. Mintake minggu paing. Ning iso. Saged terus nek singgahan kuwi Kemis Wage. Ya kemis wage. Berarti singgahan sik lagi kinceng. Alah, Dan singgahan yo nanggap ya. Ndek nane kok ora nanggap. ora uman. Ora uman orang koyok are. Mbok anggap apa nek keroyokan niku? Ayo. Pokoknya tetap seduluran kalih siswa budaya nggih, Pak nggih. Mas. Aku mau kok salah ya. Kok salah Salah. ya? Nyebono desa kene kok malah singgahan. Lho, tekan kene ya ora bener no kok Lah melu. iya, melu gluyur kok. Didelen mbah iku lho. Lah wong kene alure manut kene ah. Kok iso kok di desa kinceng kok. Lah iya iso kok singgahan kok muni iya. Iya. Randu Kinjeng. Randu Kinjeng. Putune Mbah Rangga Jati. Rangga Jati. Alhamdulillah. Yuk diaturi lagu. Apa, Bu? Nggih. Nggih. Kelinci. Dungokno. Kelinci ucul. Ya diaturi. Wis ketemu ora, Mbah? Ketemu Nendi. Wis dicekel ndek esuk. Mpun kecekel ngoten kok, Mbak. Wah tak sewaut. Saut. Keli tak sewaut. Tak saut sikile. Sikile coplok. Udah terus Blayu neh. Sikile karek telu keconjir. Tak ngene, sewaut neh. Mau Sikile. Sikile guri coplok neh. karek loro. Karek loro. Wene. Mau saut neh. Tak saut neh. Karek siji sikile. Karek ndas blokok aku. Lha iku dolanane putum ta apa mbok saut cucul iku. Lucu. Monggo Mas Sisin diaturi. Ucul. Kelinci ucul kagem ibuke nggih. Siswa Budaya TV, JNC Audio, Seni Budaya Pati. Ayo Mbah, joget Mbah. Asik. Yes. Ayo main goyang. Alah ya. Pergi kutha sataruse neng desa
Sae sing goyang jaluk lagu napa mae? Bojone loro. Walah aneh-aneh. Bojo loro. Sing siji to mak bojo loro napa Madiun Ngawi? Milih sing ndi? Bojo loro nggih, Madiun Ngawi di awan sampun. Yaturi bojo loro. Napa mae bojone loro ya, Pak? Menawa. Ora ora aku. Ndek enom ya menawa. Ndek enom ya. Ora ono iki. Bojo loro. Siswa Berti JNC Audio. Siswa budaya. Ayo, Bek. Apa biru lampune disco. Awak aku rumah mikir bojo loro. Bojone loro. Bojo sing anom jaluk disayang sing tuwa juru wegah ditinggal. Sirahmu peterapi sono aku tresno uga aku wektu mikir butuhe mikir belanjane saiki bingung atine telung dino mulai rono telung dino bali neng kene sing sedino kanggo sapa sing sedino kanggo liya. Siswa budaya. Siswa budaya TV. Seni Batik dan juga JNC Audio. Sing sedina aja nggo bojone kanca. Ya ora apik wong bojone kanca kok. Oh, nek bojone tangga mbah. Nggih, sampun nggih. Heeh. Awak dhewe ngiras pantes Pak. ngibur piyai kene. Nek sampun utawa wis rampung, ayo gaweane ditutup. Nutukno Ayo. gawean. Ayo ben padha mlakune. Ha. Sampeyan radang santai ae.
bayani Pecut men iku lho. Siap palu bulan iki ora kanggo. Lah kangge sinten? Kanggo bendarane. Lah sampean kon jurus bar linggih kok. Ora polinge. padha ae. Lah iya kesel iku dak mek dhewe kok. Paman Gedho, kelenteng lan blonjo. Nggih. Got-gote arep duwe bojo ayu. Aku ki arep polo krama. Sampean Lho iya. kalih tiyang. Kucing. Maksudnya kalih tiyang pundi ngoten lho. Piyai luhur ana ing medhang kauripan. Oh, Kusumaning ayu sangga langit. kusumaning ayu sangga langit. Sinan Prabu Erlangga ki rak nganake sayembara. Sok sapa wae pawengan sing kuat mentang gendewa Diranggaru, ya kuwi wenang gaduh kusumaning ayu sangga langit. Ning sampean kadose tiyang. Mupo. Kuwat Derek. urane ya durung ngerti. Padha-padha durung ngerti. Aku gak melu.